Sisa Blok 3 di Hoya Hoya. Sing gue Bungkol Lor Sakti Haja Lisa Anggraini. Salam spesial kanggo Ayai Arsya, sing gue lagu Ayai Arsya. Nangge Papai Alif, dulur kula dewek Jembol. Bagus temen rupane, sapa bae arane, kuayang senenge, yen Ayai Arsya dadi jodone. Wawae Haikal bos beras gawe puyeng. Kembali yang ada di Jakarta selalu pantau, terima kasih banyak. Paguyuban Timing Kuningan Timur. Kangge wong megu gede wong megu cilik di Hoya Hoya. Bang Alfian, Mbak Nining Yolanda Geboy. Najan ireng wongi, tapi ganteng rupane. Senajan ireng kulite, bagus ning tingkah lakune. Mas Aril sing duwe gang lele.
sakti.